Pun sip. Sesarengan kalian Margo Laras. Gending menika kula caosaken wonten ing ngarsanipun Mas Omek sing wonten negeri jiran Malaysia. Nggih, wonten ing Malaysia nggih Mas Omek. Sugeng midhangetaken matur sembah nuwun. Nggih, sehat selalu kagem kru Margo Laras terutama Mas Girmo. Muga-muga jompong mumpung spesial buat Mas Omek. Sebangun pun anjing ten kampung kula Mas pun saking Mas Tejo ayah desa nggih berangkat lampian iki Mas Tejo iki Mas Omek kene kok
Pol penae kok. tak rasa